sego wewehan utawa sego tonjokan lagi musim tonjokan bro. Nah ini untuk tonjokan ya, seperti biasa nasi ini nasi apa ini, uduk mie lombok hijau, acar, sambal goreng kentang, ketok iki yang penting, ayam goreng, sempol. Ayo langsung dipangan nganggo piring anget-anget. Ini apa sih? Uwel-uwel ngene iki. Wes ngene. Wes ya, tak mangan dhisik. Oke. Oke.